apa? Kayak apa? Semayan apa? Kayak apa? Loh, iyalah. Mau apa nih pasar? Sakal kok koyo janjian. Kayak apa temen? Nah juga sih santai ya. Kan guys. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channelnya Dini Isma Oscar. Loh sengaja sakal. Kowe mbek aku kok koyo wong demek deh. Ya nek gak nek jengkatan sih. Jengkatan gak apa-apa. Lah kamerane blur sing ngarep. Ya sesuk sumuk. Iya sumuk enggak? Dik mang saiki gak lah aku kecek ae. Aduh. Lah aku baratus sih sumuk, Jeng. 200. Anu Gara-gara sahur mang lho. Masak bioh nih lho. ketemu kok terus ae. Itu sakit. Beran anu bener. Berarti kokno cek Silite. Iki cek bar subuh guys yo. Ki ape nganu kontene ben bervariasi lah ya nek sahur ya nek iki ya nek anu jalan-jalan ora lari-lari. Olahraga tapi jalan. Sikile ben lemes. Bar subuhan iki aja dinggo turu. Nah, Kok bar dinggo nek matan ya bar subuhan turu ya yo asine ngono gak oleh. gak oleh. Ngarakno dadi penyakit. Bar lho bar diisi wetenge. Nanti kudu langsung sik tak mek tas. Tas. Nek tasmin. Nek mlaku-mlaku nek ketelak piye yo guys yo. Nek haus. Rasa lari. Santai-santai bersantai ria. Wah, Apa? sendal. Enggak usah. Apa apa? Wong sumuk rasa jaketan. Sumuk mbayani kok. Gak patek anu ya. Apa gak anyep ngono iki lho. Gak, aku malah keren kok tuh. Ungkep Nah, nek kene numpak motor ya jaketan, Mbak. Nek metu njaba iki jalan-jalan. Iki wis rame, guys. Nah, ayo nganu guys. Delok-delok suasana kono lho. Bentroh hawa aja Mbak Deni Mbak Isma liur jan. Nek ngomong langsung liur, konten nek ngomong. Yo kene gak tau lari ya. Sore gak Sore wis lempok mah. Ndek ngleang-leang kok. Ndek ngleang guys. An kaya ngono lho. Apa ndelok mau kecelakaan ki ngantek ora sida. delok HP iki. Lah wis wedi. Lah aku tang genten malah nganu guys. Kene tenagane wis jempo. Mau kemana? Mau tak mau. Kulon lho. Gemobi ora tuku sarapan, Mbok. Ngantek anu wis padang. Dhewe ngono aku wani kok. Wong padang ki sak merono. Lah kan nganu enek lampu kok pemerintah. Ayo. Heeh. Gemabyur. Lho iki kok kene lampune ya, Mbak? Ilang lampune. Iki pedhot. Pedhot. Iya gak enak. Ilang ndasane. Ya pole ya sampe teko kene, Mbak. Liyane ya gak. Iya anjir rono yo. Yo gak anu, yo apa yo. Tapi yo maksudnya ki ora serem. Gak. Rono lho mengetan rono. Nek malah rono serem, nek ngono gak. Ngulon gak. Enak ya, Mbak ya nek kono. Pokoke. Alon-alon. Ki piye? Nanti. Ya apa jalan-jalan? Rene apa? Langsung ya rono piye nanti Pak? Kalau nama Apa le? Kepo. Gak udah wis ora urus aku kok saiki. ayo. Heeh, saya jalan-jalan, guys. Bune ndi yo? Gak roh aku. Heeh, grem aku ae. Dadi hati. Jar, lepet bengi, Mbak. Ora ketok gambarem kok. Ndak peteng. Lho. Yo. Oke. Sing makku, kapan ning ndi? Ayo Pak, mak ayo boleh aku buat ya. Ngider. Apa mergawe? Oh ya wis. Karo Isma, ya ndak apa ning ndi? Jalan-jalan. Amin ya. Ini tapi rame ya. Jalan-jalan. Kok kono ratan gede lho. Rame. Yo. Heeh. Ini ki nek ning Surabaya, Mbak, wis dik mang brengkut. Jam 2. Gak, ya jam 4. Berangkut piye? Gowo koper gowo apa? Ning ndi? Aku nek ning Surabaya nek bedal subuh kayak jam 3:30 wis koma.
Oh, Iya. sampai lagi rono. Heeh. Urung teko omah. Ini. Ah. Iya, apa jalan-jalan lho, Mbak. Jalan pas sampai oleh Lombok. Nah. Lagi kok akhirnya yo rono parake. Rono kok ya mesti sampe njol. Ning pasar. Nah. Bar subuhan iki enak nek mlaku-mlaku. Nah. Kok ngarep, guys. Jalan. Sawah. Ini kok kene ketok ora ya? Engko nek nelok kemali mo. Peteng. Aku kan aku nek digerakno ngene kok pinter. Ngono kretek-kretek ya, Mbak. Oh ya apa sempal sih. Antara kene mek kene. Iya, heeh. Nah, nggo gerak-gerak sik, tak nyuting kowe kegentenan. Lah kok perlu kae? Gak nek ngono ki gak apa-apa. Ngger gak kirok sing jemah. Gestromane ngene mak ngati lho maksudnya enek suara ngono. Tapi untungnya kena, Mbak. Maksudnya kayak, "Buh, piye kok?" Nek gak kena. Gak kena. Ngantek apa jegek aku, guys. Wong kene padha ndek mobil, guys. Kupule, kupu gajah niku lho ya. Iya sing gedhe. Heeh. Ambune kayak wedhus sih, Pak. Iki mobil Ani, Mbak. Ani kaya ndek mobil, guys. Mobil Ani. Bojone. Bojone kan nama, Mbak. Kayak betul anu. Betul. Makin wis budal. Wis bedel poteng ndek mana. Jan siji. Makin montel ya. Ngontel. Ngontelnya nganggo sepeda elek, mau nganggo sepeda api. Women jarine. Nggo peda apik banter. Iya. Ayo, dengan syuting nek nang Padang Pak. Wis kulino kuwi ya, Pak. Ini kok empuk ini. Langsung kutu-kutu kok menapa ki kok semplok lho, guys. Kene kerecoki. Oh, sam. Nek ning Padang ki munut Ini gugah. Heeh. Iki lho, dek biyen iso es ngene lho. Iso. Semplok. Dek SMA iki iso guys ki lho sangel. Saiki wis semplok. Kaku ora mentok ya wis. Kene Iso ngene yo. piye? Pak, wong-wong iki sing Gojek kae sapa ngono. Tipis-tipis aja guys. Batas ya. Wis mabuk. Biasanya kan kutruk wong ngombe goblok lagi kok tenagane jek di apa ngantek sore. Ya rada diirit Tambah dirit. tenagane. Iki omahane apik ya Mbak, cuma kurang apik. Anu iku lho Jen, batu alami apik ya. Kok ya nggadok. Apik nyuting omahe wong, bandane wong disute. Ngebar do salat iki ngene iki, guys, langsung jengkeran dodolan. Petengnya gak apa-apa iki. Nostalgia ya. Engko tak kei cahaya nyetrong permatrek. Meripatmu nyentrong. Iki bernostalgia. Zaman dhisik ki aku nek cilikanku lho guys yo ngene iki. Erna, aku, Lia, Ani, Mbah Siwi, terus Lastri. Iki mau aku rowono nggo mercon. Gue nek ngene bocah iki caper. Pas jalan-jalan iki kan. Aku ning pinggir rel, Den. Oh, negara mana pinggir rel? Gue nek gak ngono nganu ning latar Pak sepeda. Rowono. Ning pinggir rel iki mesti bar. Lah, teko omah ketelak Bingung. akhirnya ora poso. Ah, Heeh. baca. Aku ora iki. Dene. Walah, wis sampe roh. Teng waduk. Waduk. Nggih. Baik sampe roh. Keri iki. Wis tau rono. Piye kowe? Keri. Baik bar salat ke. Rembiah kok awang-awangan. Aduh dah marai. Hah? Baru ngidul kono. Ayo mari aduh. Aduh. Aku ora iki. Dene. Ya apa nih, Mbak? Oh, tak pedok. Ana ya ping
Oh, niat. Delok. Monggo, Pak. Wis poso prung, Mbak? Mending. Gung ya? Prung ya. Gung. Nang nek tuwekan nang mbok sentroni ngene kalau iso. Lah yang aku pakai tak pateni. Nentrong meripat wis meneni aku. Bernyote bener-bener roh. Soale silau ge cahaya gitu. Sila. Dek mang aku ora ngombe teh rimpang lali. Aku ngombe. Emang ape turu dek bengi ape turu dek bengi ya ngombe. Lah kalau produksi tempene wis tahu. Tahu tempe? Tempe. Tempe ya. Sing duwe produksi tempe. Tempene wis mulai guys acak. Lah kalau iki ada atur ya. Iya. Stok pira ya? Untuk 10. Iki piye iki gak apa? Enggak. Jebul nek aman. Ora aman gampang. Kita jalan-jalan Sederhana tapi disangka cilik tapi nyaman. ijo-ijone iki ya. Hah? Gara-gara nek ijo-ijo. Enak iya. Dadi piye ya nyaman. Ya main bos. Hah? Wis gak sepi. Jarang soalnya Akeh sing anyar. Akeh sing ku lho. Aduh, wis pakai wifi. Paling kok yo wong sing tuku-tuku ki nek gak penting apa ngene ndi gak arep. Jarang yo Mbak wong kene yo. Nek nang omah wis duwe wifi. Jebul setan. Kok sing ora-ora e. Lihat mata Tapi kan makame nganu Padang, maksudnya gak terlalu. Iki lho karena nek omahe lek anek omahe Mbah Yami. Iya. sepiro bandane wong Tak pateni yo. Nek sentrong. Sukses dodol jalanan sing nulis Yami nek sing diblonjoni dhewek ki lho guys. Mbak sing Mbah Yami sing ndi? Oh Mbak Umi sing ngene. Heh? Podo. Podo iki. Walah kok mbayani ya. Walah langsung di keramik jerone, Den. Jerone keramikan kabeh. Jetik kok piye yo. Omah ngene. Ora aku mbek kowe ngene. Walah iki diuruk ya, Den. Sakmene kae. Jeblong koyo apa meleset kene lek ngene. Jeru ya. Stor kuwi. Stor apa? Kakas kuwi. Ora kondang bakul jangan pirang tahun ae. Walah duwike klumpukno paling. Jos. Tapi aku seneng sing kalau apik. Mas Den. Ndi? Iki gak yo terae digewek ngono. Ya apik kabeh. Lumayan lah nganggo keran template nang gak yo. Enak CCTV ini nyentrong. Ngobar kuwi sapa kae? Nyepil bandane wong. Pripatem gak ro CCTV pojokan kuwi. Gak ro. Iya. Iya, gak. Perawan. Ampun. Iki cengingisan ning arep kuburan batine sapa? Nyolong apa? Ombo ya Mbak yo. Sing ndi? Anake sing kaya iki. Anake nek sing kaya ning ndi? Jakarta. Jakarta Lho kalau Lho, iki lho sing duwe. bar delok omah Nyepil. Mbak, nyepil omah Mbak. Kok apik, kok pengen. Nduk, Mbak. Mbak, kowe sing kene apa sing kono, Mbak? Mbak sampean sing kene? Sing kene. gede banget Pak gede ndi? Oh, ya bener.
Wah, lagi jero langsung jadi keramik, Mbak. Walah. Saslin. Iya. Amin ya Allah. Ya. Ya Allah, alhamdulillah. Pas lewat yo. Pas lewat walah. Ya Allah, Jos, ya Allah. Itu ya. Walah. Jos tenan, Mbak. Gong sholat. Walah nganggone shower. Mbak. Walah Mbak jos, Mbak. Ya Allah. Muga-muga nular. Walah. Tenan cah. Walah. Oh, iki dapure mbok. Kecacalan ora turu. Ora tau turu. Loh, jam 11 dodol ya, Mbak. Ki anak. Ki anake Mbah Sriami. Ki Mbah Sriami jek ning pasar ya, Mbak? Jek ning pasar. Oh, kae. Mas Riani jerone yo ngono yo. Ki Mbah Ki. Walah, ki wis finishing, wis dadi keramike Mbah Sriami. Duh, oke. Kok apa cepamplangan kowe? Walah. 150 iki mang urung keramike go. 150 juta. Nek Mbah Sriami luweh. 200 beli. Lah wis keramike cah. Sing wis paling wis atap barang. Apa yo guys yo? Aku mbek iseng. Duwe apa? Mbah Tipah Cina. Wah, Lah mae apa diambrono kok yo nggo eman yo guys. Apik yo Mbak yo. apik. Kok kamar mandine shower. Suwer. Aku sampe nek iso gawe umpama ya jenenge wong ya cita-cita. Ya. Jadi apa gawe kamar mandi dalam. Engko ben gak apil kuwi wegah lumoh kuwi. Nek ning jero kamar ora ado-ado metu. Ora metu ke Lumoh. kamar, Nguyah ning kamar ning kamar. ning kamar. karo ning kamar. Dadi Jenenge wong ya pengen yo. pengen Anak-anake bosku nek matan kene dhuwur yo nganggo ngene-ngene iki yo pengen. Se. Walah, ombo nek nggone Mbak Umi kuwi pamor nek dienggo masak-masak ya Mbak ya mesti nek acara gede ngono. Oh kuwi gede kuwi ambo kuwi ya jare. Legreng aku nyamang. Cuma ya kacek ora ado. Duh, Mbak, ora umumnya ado. kok. Ya wis guys ya. Oh, anake ning sini Jakarta piro? Anak iki Anake piro? anaknya akal Islami iki. Wah, akeh. Iya. Tapi do ning ado kabeh sing edek yo iki tok. Orang Jakarta ning kene lho, kaya raya. Loro sing kaya raya ketelu. Kaya kabeh lho saiki omahe dadi gak kayak. Iya. Wis genari palujingan. Wong ki sing penting usaha dodol dawet ngene iki lho guys yo. Ora turu rek nih. Kuwi dodol apa obeng-obeng makane. Ya alhamdulillah ya Mbak ya. Dadi ndek biyene kloro-kloro guys yo an kuwi lara Mas Soleh kuwi. Ngger terapi bareng bojoku. Bojone tau stroke. Ora kek inger ngene lho, kena tulang ngene lho. Dadi ngene ae dengkek ngene. Tinggung ngene angel sampai tekan ndi Tapi mari. bojoku. Mari. Bojone sing ndi Gong Roy? Ya, seneng gue liat Sriami lho, Soleh. Ya wis guys ya Mbak Dani pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Denis Mas atau benar cerita balancat di paling sehat segera waras panjang umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti dijuduli nyepil bandane tanggane. Nah, Muga-muga ketularan. amin. Donga sing apik-apik Sing ya guys ya. apik-apik. Wis